Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rina Lumi Tasya Kelingan Terawan Ayu Kalimantan Tentang kuing tersayang sayang Nanti koyo wong ke dandan Jembedak mas tutu nongko Dien cedak rawan ni kondo Neng opos liramu lungo Ninggal mulih rakondo Saben dino aku ngalamin dekat omah hatiku bingung dari tresno rawani nembung rasane koyo wong bingung wangi wangi banyune sabun tak rewangi atus kungkum tresnaku ra bakal aum tak enteni yen masih ciplukan mau apa kalau masih Kalimantan, ingin cinta umbe sayang.
Saben dino aku ngalamun tekan umah hatiku bingung yani tretno